Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina kitabana so'ikhud diniyah wal wasoyal imaniyah. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib ana ya Allah. Nafa'ana Allahu bihi wa bingulubihi fit daraini amin. Ya Rabbal Alamin bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min zalika lan iku setengah sangking pira-pira kebagusan sing agung lan kabegjan sing edi hasil saka takwa. Hasil saka takwa oleh kebagusan-kebagusan sing agung min khairatin ngazimatin wasangadatin jasimatin utawa jismiyatin. Setengah sangking kebagusan-kebagusane niku al ngilmu utawi ngelmu aladuni kang bangsa laduni. Oleh ngelmu laduni. Jenengan nyata-nyata iso ngelola kanthi apik wujude takwa marang Allah. Ketakwaane marang Allah niku dikelola sebaik mungkin, salah satu hasilnya oleh ngelmu laduni. Wah, ora serem iki. Ngelmu laduni niku ngelmu sing kaya-kaya ki ora tau diikhtiari, kaya-kaya ki ora tau diusahani ning ngerti-ngerti jenengan duwe. Karena niku hasil sekole jenengan takwa. Jenengan takwa mbok menawa dipandang karo Allah Ta'ala, wuh iki wonge layak dikei ngelmu laduni. Turu-turu bathuke ketiban daru. Wae mak tuing ngono kuwi. Saka dhuwur mencorong padang medun kae, mbok menawa lho iki yen mingen. Tiba nang bathuke ya wis. Esuk-esuk plola-plolo. Oleh ngelmu laduni. Ngelmu ngelmu sing jenengan duwe
Sing menurut jenengan, menurut wong liya sing ngerti iki jenengan jane ora tau ngusahani, ora tau nyinaoni yo. Leda ngarani wong Jawa le muni kae duwe duwe ngelmu laduni. Kok iso ngono ayate? Qala Allah Ta'ala, kala ngendika sapa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala ngendikane wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Wattaqullaha wa yu'allimukumullah. Al-Baqarah. Negon surat Al-Baqarah ayat 282. Wong surat Al-Baqarah niku surat terpanjang neng Quran. 3 juz nek diwaca. Wo nek nggo ngimami wis mesti dadi bandemi makmum. 3 juz lho. Ramai. Nek kelas kita sing awam ngono tenan wis tenan jenengane tetep. Iso diseret medun karo makmum-makmume. Ha nek pondok Tembara kono, wis kono kan wis beda-beda nek kono mono memang program. Kidul Ngawi ya pondok Tembara. Magetan. Ana iki programe tarweh wae ana sing 10 dina katampisan, 10 dina katampisan dadi sesasi katamping 3 ana ing dalem jerone salat tarweh, ngono biasa. Terus engko prioritas utama kegiatane pokoknya latihan manah karo latihan numpak jaran. Kegiatane ngono kuwi. Bu arek nggo ngopo manahi apa ra tek dong aku ya. Lah fikih ngene iki arang disinau fikih-fikih sing dijedulke saka ayat. Ngono ki arang. Nek wong desa-desa ngeten iki rasah latihan manah arep nggo manah apa. Rasah latihan numpak jaran. Soale kurang gawean. Numpaki kahanane mumet kok le. Sinaune ngaji fikih terus engko nggo ngapikke ling ibadah ngono lho. Jenengan nek takwane dadi Gusti Allah ngendika, "Wattaqu padha takwa sapa sira kabeh Allah ha ing Gusti Allah wa yu'allimu lan utawa ana sing nafsiri wawune niki wawu khaliyah. Wa yu'allimu khale bakal mulang sapa Gusti Allah kum ing sira kabeh sapa Allahu Gusti Allah. Kowe do takwa marang Gusti Allah, hale Allah bakal mulang kowe. Kuwi ngelmu ladunine jedul mulang sing jenengan ra iso, mulang sing jenengan ora ngerti, sing secara manusiawi niki tanpa sinau jenengan iki ora sinau ora usaha. Wong nek didelok iki ketoke nek esuk kae mempenge laden tukang. Lunga laden tukang mulih sore ngarit wong ngingu wedhus 5. Wampuh to wis maghrib lagi beres kabeh. Ya wis ngandangke wedhus, ngebuyuki wedhus agi iso adus. Selane bar maghrib kae ya ora tau ngaji. Bar maghrib ki mung tongo-tongo nang ngarepan karo ngrungokke radio ra iso dilirihke. Angger bar maghrib ki wah wangun kae ana radio. Acarane iki ra cetha ning nek dilirihke ra iso. Bar maghrib kae.
Penyiar iki ketoke wedok kok kae penyiar. Kuwi karo ngombe wedang teh bening. Ora tau ngaji, yo mung nang omah. Ning jebul atine niku selalu memprogramkan untuk ningkatke takwa. Dalam arti segala macam hal sing dilakoni niku didalili utawa didasari nganggo dalil. Sehingga semua dadi nilai ibadah, semua dadi nilai takwa. Kaya esuk lunga mbut gawe kae atine bismillah nindakake dawuhe Quran. Fantasiru fil ar, semebar neng bumi. Nyambut gawe, ngono kuwi atine iki. Tekan ngupakara wedhus barang kuwi. Wong kuwi ya bagian kebutuhan sih. Angger ana kebutuhan mendadak ngono ya wedhus 5 iki malik 4 kok. Ayo goleke sebrakan. Celukke Pak Walkidi. Pak Walkidi turi kuwi. Kuwi ya pinter tenan ya pegawai negeri ya bakor wedhus. Ya buka warung. Walah wong kole ndergil ngantek. Kancane rauman. Gek diteukeh kuwi montore ajeg karisma wae. Diteukeh ning montore ajeg karisma wae. Nek diceraki teponge samping kae dibendrat. Iya. Terus maghrib nika omong-omongan karo sing wedok mbuh sing diomongke apa atine ditata iki aku nindakake dawuhe Kanjeng Nabi nindakake dawuhe Quran wa asiru huna bil ma'ruf. Tak niati nyrawungi bojo kanthi apik. Mula sak uni-uni ya ming diyoi dirungokke dingalahi. Dadi nadane niku asik. Wong wis maghrib mbok yo gek ndang adus. Esuk-esuk temandang yo ning gawean yo ning sawah kok le malah gogok ning ngarepan. Yo siap. Ngono kuwi mian. Ning atine ketoke kene ora kok wedi karo sing wedok iki ora. Ning arep nindakake dawuhe Quran gawe apik kahanan nyrawungi bojo kanthi apik. Nggih. Karo carate iki tulung diseni gek dingrengke sisan ya. Yo. Siap. Nek sing mburi kaya sing terusane wingi, siap dan ngono. Dilelai bar maghrib ana siaran genduren, menyang ning ati ora semata-mata genduren. Ning ati diniati bismillah, pokoke nindakake ikramul jar, mulyake tangga. Dadi ngelmune mapan kok ya iki maksude ngelmune mapan iki dalil-dalil apa sing dilakoni niku jan sesuai karo syariate agama. Ora ketara nih. Kamangka jelas iming-iminge innamal a'malu biniat. Dadi engko dadi ibadah apa ora dadi ibadah niku tergantung niate. Bar genduren rondo ya bali meneh niate mulyake tangga. Nang rondanan ngono gandeng mulyake tangga, liyane do nyekel kertu sing nganggur dheke tok. Lah liyane nyekel kertu sing nganggur dheke tok. Sing do nyekel kertu omong, iki gandeng wonge pas sing nganggur kowe sing ngubengi jimpitan kowe ya. Siap ora masalah. Karo kanca-kanca do disenengi wong ming sarwa siap.
Wing siap. Jan do disenengi karo kanca-kancane. Mubeng dhewe jikuki jimbitan. Kok krasa gedhi kae. Nek jikuki jimbitan kamu 500-an lho kok krasake gedhi. Jebul karo ngiseni pelem-pelem sing dogo. Mula turun dalan kok kecap wae. Ya tanpa dikumbah. Takoni tanggane sing rong turu, njikuki jimbitan po. Oh, kok ijen nah, kancane Doremi. Wila kok karo mangan apa kuwi? Ngentekke anak codot. Ngantek tangga-tangga ido seneng ya. Apa ora top niki wis. Takwane dadi mulih rondo ya turu dela tekan ngomah agi arep papan turuwe getak sing wedok tulung kempolku ki pijetono. Kok rasane kemeng-kemeng kuwi sing wedok oke. Wong lanang kok nyenengke. Ming sarwa oke. Rong sida turu mijeti kempole sing wedok. Wah, jan wangun kae. Karo driji sikil dunyer-unyer. Kene iki sing marahi saya, kene iki sing marahi saya. Yes. Ngerti-ngerti sing wedok turu. Urung rampung li mejeti. Lim rembukan keterangan dono masalahe sing diterangke uteke rada-rada awet. Ora ora apik pikirane. Ngelang. Dituruti rusak le ngaji kowe. Le ngaji rusak. Ngantek sing wedok turu wis berarti kepenak leh kumijeti. Nang ati alhamdulillah ya Allah. Sesore iso nyelengi ibadah sesuai dawuh jenengan. Mapan turu set gledak. Wes ya ming mapan turu. Lah kok tengah telu melek tangi tahajudan. Wah. Tahajud nindakake dawuhe Quran wa minal laili fatahajjat. Utawa fatahajud wis tak tahajud. Sing wedok donga iki mangap. Monggo. Sing wedok sayah to, mula le turu mangap ngorok bangun kae. Iki ra ana wong ngerti, deloken le istirahat dhithik acarane apik kabeh full. Lah nek modele kaya ngene iki wajar, wa ya'allimukumullah wajar. Gusti Allah mulang dheweke, mula terus njedul ngelmu laduni. Iki engko le keconangan dalam suasana, dalam keadaan kepepet, dhek iki iso memberi solusi. Loh, kowe kok malah dong lho. Kowe kok malah iso lho, kowe kok malah ngerti. Dheke dhewe ya ora dong. Mbuh ngerti-ngerti ngene iki ana. Aku mau ki ya ngerti iki pokoke mengkor ngomong mengkor tandang. Ngerti iki obah gerak, jiwa niku obah karo gerak. Waladuni. Yo takwane nek dadi nek kaya jenengan iki langka. Arep ketiban ngelmu laduni langka. Ya ketoke temandange apik, ning nek ditakoni iki ora tau jumbuh ro syariat. Ora tau jumbuh ro syariat. Wis.
mangkat glidek ngono walah le mempeng timen glidekmu ya karang goleke anake wong ngono kuwi kok ya goleke anake wong piye meneh berarti nek mengle glidek iki dipeksa karo anake wong ku ora dadi ibadah wong pancen niate ming sekedar ngono. Kamu kok wah sing do esuk sore ngono-ngono kuwi mempeng ning niate kosong ora niat tumuju akhirat. Kanjeng Nabi ngendika pirang-pirang bentuk gawean donya ning krana niate akhirat dadi akhirat. Nek gaweane donya mbuh laden tukang, mbuh buruh apa-apa, mbuh ning pasar. Nek blegere niku ki gawean donya ning karena bener niate dadi akhirat. Hadise ngono ki ning pirang-pirang rupa gawean akhirat ora dadi akhirat krana niate kleru. Padahal blegere akhirat ya mujahadah, ya selawatan, ya salat-salat sunat. Ning ternyata niate golek kadunyan, niate golek opah sing akeh. Mula kadang sok pasang tarif, nek sing do melu teka-teka ning acara ngono kuwi bul niate kadunyan kabeh. Ben le bakul laris. Ben le bisnis lancar. Ben awake mari saka gerine. Kuwi sing do ngeten. Krana ora niat akhirat, walaupun sing dilakoni bleger akhirat, tetep ra dadi akhirat ya. Maka nek takwa iki mesti kudu krana akhirat. Artinya dia ngerti pengelolaannya apa yang dilakukan utawa pengelolaan amal-amal ini ku tahu persis. Iki aku ngene, iki aku ngene. Bedane ten niku ana wong loro gampangane padha le nyambut gawe. Wong loro niki ning iso uga sing siji dadi akhirat, sing siji ora. Ora kok terus nek padha kabeh padha wae dadi ganjaran ora iso nek nggon urusan ganjaran iki kudu bener niate jek inamal a'malu biniyat. Nah ora lembut banget sing jenenge sirik itu ya. Do meneng wae karang do kepau. Salahe joker diguwang. Wes ndodok kok ya. Kepau kok. Mula apa-apa iki dibalekke ning sejo. Padha wong loro boncengke sing wedok ning pasar ngarep mburi wangun kae. Ning sing siji dadi akhirat, sing siji ora dadi akhirat. Bape sing siji boncengke wedok ning pasare takoni, "Waduh, sarimbitan." Syahdu. Wah, cekelan weteng. Cakep pokoknya. Wangun kae niate. Walah ya karang didhawuhi Gusti Allah kok ya kudu nyrawungi bojo kanthi apik niki kon ngeterke ning pasar ya diterke. Wong ngene iki nek niate nyrawungi bojo kanthi apik wis dadi ganjaran. Sing siji takoni, "Waduh, le sahdu." Bulmah sing bengok sing wedok. Ora gelem ngeterke ya tak idak-idak. Wah, iki jebul sing mburi. Sing lanang blas ra cemuet. Sing mburi le ngeterke sing wedok teko gila. Karo sing wedok iki teko gila iki ora dadi akhirat to ya. Wong sing siji gila. Beda padha le ngeterke wong le parkir wis jejer kok. Ido nang dhuwur montor kabeh wong loro kuwi. Ya si wong iki pantaran jembiyen iki. Iki pantarane ming siji ketok tuwik kempot kae lho.
Sing siji rada merusuh. Walaupun ora lemu ning rada ayem gitu. Raine karo anune iki rada ayem seger ya kaya aku lah paling ora. Ayem seger karena nganggo ngelmu kok ya uripe iki. Muni doen. Jajal nek ngono ki piye wis aja kok terus gebyah-uyah. Wah angger apik iki mesti dadi akhirat urung karuan ya apik dadi apik ning unduh-unduhan akhirat urung mesti iso diunduh karena memang kronone kuwi. Nek apa-apa bismillah krana Allah jumbuh karo syariate beres. Beres kok ya. Padha le sedekah, padha le weweh urung karuan. Engko iso dadi akhirat. Sing siji ming krana pencitraan. Ben diarani lomo sing siji tus bismillah sedekah nindakake dawuhe Kanjeng Nabi sing dadi akhirat yo sing nindakake dawuhe Kanjeng Nabi kuwi. Nek sing ming krana pencitraan ora kok ya. Wong kowe iki rondo gek wong sugih kok ora tau mrebel, ora tau cucul. Wah iki donake ngono iki ora kemropok. Beres-beres, wis kono sapa sing menyang nyoh nek arep tuku sego goreng. Ning dadak dijuwehi sithik. Dadak dibom, dadak didolop kowe iki sugih. Oh, duit pirang-pirang kok mung tok keloni nang omah. Mbok yo sekali waktu mrebeli kanca-kanca ki dileleh kancane ana sing wani diomong ngono. Ana sing wani sing pancen kulino dremis-dremis ngono kundel pak. Kandele pole. Dileleh. Wah, akhirnya mrebel ning ming pencitraan, ora penak karo suarane kanca-kanca. Karo rada mongkok teko dilokke le muni kowe iki sugih. Sing siji liya dina rondo ngeten iki. Kok nglangut ra ana apa-apa. Wedange wis sak coret kebak kok pacitane lempeng. Wah, iki wis ming magang ngintir-intir iki kok. Sik tak jikuki jimpitan ngono iki jumlah kok jiku jimpitan kok nggo montor karo jikuk rokok ning omah keri jebul lunga ning nyega gorengan meneng-meneng bungkuske sego goreng 6 kanca rondo ming 6 kok 6 12 ping 6 ayo ming 6 pindho pira 72 ora ana 100 Bali neng Mbak Bali neng rondanan langsung ngomong madang sih ana sego goreng anget panis sih dipangan sih engko terus kele Remi iya aku tak jikuk jimpitan lali mahrung sida dijikuk lha iki mau nendi ya pesen go goreng neng ati bismillah niat sedekah termasuk Kanjeng Nabi ngendika bejo kemayangan sing gelem mareki wong sing ngeleh nek hadise nika ngamal sing paling disenengi Allah ki nek iso gawe seneng wong liya lan gawe wareg wong ngeleh. Ngen-ngene ngono ki wah iki kanca rondo do ngeleh tak tukokne go goreng. Go goreng wala iki madang tonjo iki langsung do ngono kuwi Cik. Sing ndodok ki langsung tenguk. Madang sik pokoke. Wis gawe seneng beda karo sing wingi pencitraan iki ra omong-omong lunga leng malah tuku beda atuh kok ya jal nek jenengan ki iso ngelola kahanan dadi takwa Allah bakal nguduni ngelmu laduni wa min dzalikalan iku setengah saking kebagusan-kebagusan sing agung karo
kabegjan lah karo kebahagiaan utawa kabegjan sing edi al furqanu utawi furqon. Furqon niku iso milah-milahke. Furqon ngindal istibahi nalikane ketemu serupan istibah nalikane ngadepi serupan kahanane iki sami apik sami elek iki apik apa elek kok kaya mirip-mirip niki dheke iso mbedake. Contone sing sakniki mirip ning jebul ora mirip. Antarane mutusi iki jual beli sah poribo. Dadi ning nggon bebakulan ketemune jual beli sah poribo. Enek ora takwa wis mesti gebyah-uyah. Dol tinuku ki ya adol kana tawa kene seneng apa ora seneng nek seneng dituku wis beres. Wis kaya model online kuwi nek saiki wah langka arang banget. Nyambut gawe dol tinuku online termasuk sing adol sing tuku kok ngarani kuwi riba niku arang banget nek jaman saiki malah kepara ora ana sing nerangke tentang itu. Kamangka nek secara syariat utawa secara fikih yang namanya jual beli kepleset riba niku mengke ada 3 hal. Pisan nawake barange ra ana. Wong barange wis ra ana kok ditawake. Iki wis jelas riba. Wong barange wis ra ana kok tawa. Ya salah satu yang terjadi nenggon realita jual beli online barange ra ana tawa. Utawa barange ana ning sing didol dudu kuwi. Tidak sesuai karo sing ditawake iki riba. Lah ya jenenge ana nilai ngapusi kaya ngeten niku. Ping pindhone wis barang ora ana, le matok rega paten. Wis. Ora nego, ora ana nego, pokoke regane ya semono ki wis le tawa barange ra ana utawa ana ning foto ning sing dikirim dudu kuwi gek kamangka regane paten. Ora ana kepastian. Bahaya sekali saiki kaya ngene dianggap jual beli modern. Mula bener nek nggon masalah kaya ngono iku kok ning dunia global, dunia bebas sak karepe. Memang secara urusan kaya gamping ra kangelan ra rekoso ning omah we teri ning omah we beres ketoke. Ning nek syariate fikih riba. Lan jenengan nek takwa bakal dikei kanugrahan karo Allah neng ati neng pikiran ki iso furqon. Iso mbedake iki engko walaupun online wong online ki ya direka ora riba ki ya iso. Online ki direka ora riba ya iso sing tawa misalkan dek iki tawa dijual karo BU. BU ki butuh uang. Saiki ra nang nggon online modele ngono ki nang nggon marketplace kae butuh uang. Ya di BU. Gampangane anu iki, agian to kula lagi seneng dolanan tanaman hias. Lagi rada seneng main ngrembuyuk kek edung kae nduri tak kei tanaman hias. Sidik-sidik tak ora plastik ngene iki asli. Waton. Kon iki. Iki kok nggo ngapekke YouTube kok. Nggo menghibur nang dhuwur sejuk apik ngrembuyuk kae. Di tanaman hias.
wujude pule di bonsai. Wit pule di bonsai. Ana sing tawa bonsai pule. Daun ngrembuyuk. Harga 170. Ya, hargane 170 dipoto kae. Nego tulisi fotone ana bonsai di anu pule di bonsai harga 170 tulisane nego. Nego iki rembukan nyang-nyangan. Nek cara fikih akad-akatan. Bagi yang minat silahkan hubungi WA dan melihat langsung di lokasi. Nah iki ora riba walaupun tawa lewat online ora riba pisan moto ping pindhone ngekeki rega ora. Pasti engko iso nego iso rembukan karo ngekeki penawaran silahkan datang melihat langsung. Dadi engko sing minat mesti teko dikeki map karo nomor handphone kae. Ngono kuwi ora riba lah, saiki mung waton sih. Aku ki gara-gara online kerep dosa. Masa anggel barang teko ki engko ki terus ana munyuke jedul, anune jedul ngono jengko ki angger barang teko ki jan wah. Sis. Takwaku kurang dadi ra iso furqon aku. Takwane kurang dadi ra iso furqon. Repot banget ya. Niku lho sing dimaksud furqon ki iso milah-milahke apik elek dan kalau saya nerangke riba jangan main-main, riba ki mlebu golongan dosa gede tenan sih. Aja main-main kok ya nek pengen slamet ya harus hati-hati nek jual beli niku pisan nek jenengan tuku ya kudune weruh barange. Nek ana barang ra ana kok ditawakke rasah dirembuki. Karena rembukan itu saja wis mulai dosa. Barange ra ana kok tawakke. Apa meneh wis ngarani rega. Wis repot banget kok. Niki sik wah blandang. Gak urung ngombe aku. Niki sik muga-muga do diridani Allah, do diberkahi Allah, do dirahmati Gusti Allah, saged istiqomah ling ngaji, istiqomah ling ibadah, dituntun kalian Allah dadi golongan hamba, dadi golongan kawula sing muttaqin bejo donya bejo akhirat. Ila akhirih wallahu a'lam walhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.